Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khususnya sahibi hadal kitab Mubajami Muasis Ma'adir Rupaya Muasis Hadal Ma'ad Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala radhiyallahu anhu. Faqala lan wis ngendika sapa Al Habib Abdullah Al Haddad radhiyallahu anhu. Ngendika akan masalul ladzi yudnibu liyatuba, masalul ladzi yudannisu badanahu wa siyabahu liyaghtasila. Wa ma hakadha yanbaghi. Innama yanbaghi ayahtariza minat tanasi mastata'a. Masalul ladzi utawi sifate wong, masalul ladzi utawi sifate wong yudnibu kang nglakoni dosa sapa alladzi, yudnibu kang nglakoni dosa sapa alladzi liyatuba krana arai tobat sapa alladzi, liyatuba krana arai tobat sapa alladzi iku masalul ladzi kaya sifate wong, iku masalul ladzi kaya sifate wong yudannisu kang ngregeti sapa alladzi, yudannisu kang ngregeti sapa alladzi badanahu ing awake alladzi, badanahu ing awake alladzi wastiya bahulan pira-pira dodote alladzi liyaghtasila krana arae yen to basuh sapa alladzi, krana arae yen to basuh sapa alladzi. Dawe Sa Abdullah Al Haddad dalam hikmah yang keberapa ini? Yang ke-47. Alam hikmah yang ke-47. Niki rada nyambung kalih sing wingi nggih. Dek wingi kan di dawuhne man haddasa nafsahu bitaubah binadzambi qoblal wuqu'i fihi ta'awudzalika ila fi'li. Tiang niku lek terus sok ngomongi nang atine bahwa engko iso tobat. Sadurunge nglakoni dosa wis engko iso tobat, engko iso tobat. Niki bisikan batin ngeten iki yang bisa mendorong orang itu untuk mengerjakan dosanya itu. Gak apa-apa wis berbuat maksiat, nah toh nanti bisa tobat. Lho ngoten iki lho. Pikiran seperti ini malah mancing malih kok ya wis maksiat ae. Andak yo engko iso tobat. Pikiran-pikiran yang salah seperti ini. Nah, ini diibaratnya ngeten iki. Teng mriki terusane kalam hikmah sifate wong sing berencana melakukan dosa, masalul ladzi yudnibu liyatuba, dalam rangka engko ben iso tobat. Aku tak nglakoni maksiat, engko gen tobat. Bar ngono aku tobat. Masalul ladzi yudanisu badana wa siyabahu liyaghtasila. Iku padha karo umpamane enek wong awake utawa klambine dikotori, badan atau bajunya dikotori, tujuannya supaya nanti bisa mandi. Mungkin gak nalar, ngarep mandi, mengkotori baju atau mengkotori badannya dengan tujuan nanti agar bisa mandi. Dia melakukan dosa tujuannya biar nanti bisa tobat. Wa ma hakadzalan ora ono, wa ma hakadzalan ora ono apa kaya mengkono-mengkono alladzi yuznibu iku yang bagi sayukja apa za, iku yang bagi sayukja apa za. Innama yang bagi angin pestine sayukja
innama yambaghi angin pestine sayukjo apa ayah tariza yen to ngreksa sapa aladzi yen to ngreksa sapa aladzi minad danasi sang reget mastatoa ing dalam selagine kuasa sapa aladzi mastatoa ing dalam selagine kuasa sapa aladzi. Lha kan ya ora bener. Pemikiran seperti itu kan ora bener. Masuk dia ngregeti baju, mengkotori pakaian dalam rangka mau mandi. Ini kan pemikiran macam apa itu? Ya mestinya kalau akalnya sehat, ya dia bagaimana caranya jangan sampai badannya kotor, jangan sampai bajunya kok kotor. Ora sengaja mengotori. Summa in waqa'a nulilamun tumibo. Summa in waqa'a lamun tumibo apa zambun. Summa in waqa'a nulilamun tumibo apa zambun. Bi hukmil ghaflati kelawan hukum lali. Wasahwi tegese lali. Ya kana mongko ana opal wajibu perkara kang wajib. Kana mongko ana opal wajibu perkara kang wajib. Alaihi ing atase alladzi iku atanadzufu bersihaken iku atanadzufa khabare kana nggih iku atanadzufa bersihaken zambun fil khali ing dalam saknalika ai bitaubat tanadzuf niku ai bitaubat. Jadi mestine yo wong niku ndak sengaja mengotori karena misya'lil mukmin laisa misya'lil mukmin al-wuqu' minal adnas qasdan. Lek wong mukmin tenan niku ora khusus sengaja menceburkan diri ke dalam kotor, ke dalam dosa kan. Ya aja sengaja nglakoni dosa, aja sengaja mengotori awak. Mestine kan lek akale nalare beres ya menjaga diri jangan sampai kotor, bukan kok sengaja dikotori terus mau mandi. Hanya saja kalau ternyata kejadian ada dosa yang terjadi karena lalai, karena ya kepleset, jadi orang itu kadang-kadang ya dijogo-jogo ya kadang masih bisa tergelincir ke dosa. Wis diempet-empet kadang-kadang ya sik nglakoni dosa. Seperti hanya pakaian kotor, tubuh kotor itu kan juga begitu. Sudah dijaga-jaga pun ya kadang masih bisa kotor tanpa kita yang mau, tanpa disengaja. Nah kalau sudah begitu ya itu lain kan karena gak sengaja. Kalau terjadi seperti itu bi hukmil ghaflati wasahbi kanal wajibu alaihi tanadzufa fil khali. Maka yang wajib adalah segera membersihkan diri seketika. Lek ini sebagai perbuatan dosa sehingga sengaja harus tergelincir dosa ya taubat seketika, hendaknya bertobat. Tanadzuf ini lek bersih-bersih lek neng pakaian ya dicuci, lek neng perilaku dosa ya napa ndang ditobati kalau ini kalau dengan syarat-syarat 3 syaratnya tobat niku berhenti total, menyesal dan berjanji tidak akan mengulangi. Ditambah lagi kalau urusan dengan orang lain ya harus dipenuhi. Diomong nih aja main jaluk sepuro tok. Kula njaluk sepuro ya halalno kabeh. Apa sing halal nih? Dek lha apa tau nyolong apa? Iya aja diumum ngoten, digenane. Ya lek iya lek remeh sing diomong sing dijukuk niku. Sing tau njukuk tau nyolong jagung 3 kebo yo no sing duwe. Mosok meng nyaur sepuro yo njaluk halale yo. Sing halal yo opo kan ngono. Ya dijelasne aku pengen tau nyolong nang kebonmu jagung 3 kebon. Kok halalne apa ora? Nah ini harus dianu. Lek ora 3 kebo Lah piye amre halale? Icolana duit no. Ya kudu diceli duit amre halal ini ngoten niku. Amre halal. Ora kena mati gebyahne umum ngoten dijelasne.
salahe napa dosane napa ngoten tobat niku ngoten niku. Kala lalu ngendika, dadi nggih lek wong duwe akal tenan kan yo mosok yo sengaja nglakoni dosa dalam rangka ben kok iso tobat. Iki kan bukan karakternya orang berakal. Wa masalul wa qala wis ngendika sapa Syekh Abdullah Al-Haddad radhiyallahu anhu. Masalul ukhuwati fillahi masalul syajarati tusqa bima ittazawuri wa tusmiru ta'awuna 'alal birri wat taqwa. Fa idza lam tusqa asyajaratu yabisat wa idza lam tusmir wa idza lam tusmir qutiat. Masalul ukhuwati utawi sifate paseduluran utawi sifate paseduluran fillahi krana Allah fillahi krana Allah iku masalus syajarati kaya sifate uwit persaudaraan itu persaudaraan yang lillah karena Allah itu seperti karakternya pohon. Nek jare ning lagu niku persaudaraan bagai kepompong. Mbuh piye ke padanane piye? Mriki persaudaraan itu ibaratnya seperti pohon. Persaudaraan niku al-ukhuwah sing dimaksud fillah. Ing krana Allah. Itu tidak harus karena berlatar belakang hubungan darah. Sing dimaksud mriki ukhuwah niku macam-macam nggih. Enten ukhuwah ya krana hubungan darah karena keluarga. Ada ukhuwah napa? Islamiyah. Hubungan kekeluargaan karena akidah, karena sama-sama orang Islam. Ada ukhuwah watoniyah, ada kekeluargaan karena sesama orang sebangsa. Yo utawa sak daerah, utawa sak desa, sak lingkungan ngoten-ngoten niku. Ada lagi ukhuwah basyariyah. Ukhuwah basyariyah. Basyar niku manusia. Persaudaraan sesama manusia. Sesama manusia. Lah ini sing dimaksudnya ukhuwah fillah. Ukhuwah fillah itu ya berarti persaudaraan yang dilandasi oleh iman, sama-sama orang Islam. Ini sudah dicontohkan betul oleh Kanjeng Nabi ning zaman riyen niku ketika Kanjeng Nabi hijrah niku ada kelompok yang ikut Kanjeng Nabi hijrah namanya orang-orang muhajirin. Ada orang-orang yang penduduk asli Madinah yang disebut dengan orang Ansor. Yang dari Mekah muhajirin, orang yang hijrah. Nah, yang asli penduduk Mekahnya, yang kedatangan itu namanya golongan Ansor. Ansor itu kan para penolong. Niku strategi dakwahnya Kanjeng Nabi begitu. Sekarang kita semua ora usah mikir kowe anake sapa, kita itu hubungan darahnya apa, ya enggak ada. Wong satu orang aslinya orang Makkah, satu golongan lagi asli orang Madinah. Makkah Madinah itu jauh banget. Cara sakniki nggih mriki Pekalongan, mereka mriki Brebes, mereka kira-kira 600-an kilo. Jawa Timur, Jawa Tengah. Karena ya sama-sama ndak kenal. Nggak ada yang kenal antara orang muhajirin, orang Ansor. Tapi oleh Kanjeng Nabi direkatkan, walaupun nggak ada yang kenal asalnya, tapi kalian semua sekarang ini sama-sama orang beriman, orang Islam. Akhirnya monggo saling mengangkat saudara. Itu akhirnya orang muhajirin, orang Ansor itu mengangkat, ayo monggo. Dengan dasar iman, ini boleh dasari iman. Untuk dulur, uruk sanak, untuk kadang nih. Bukan apa-apanya sebenarnya, orang lain nggak baru kenal itu juga. Ayo monggo.
omahku sik ana kamar kosong yo. Bareng-bareng urip nang nggenku. Lah orang muhajirin dari Mekah kan ya enggak punya tanah, enggak punya rumah, enggak punya apa-apa. Kemudian ditampung oleh orang-orang Ansor itu. Semuanya lego nerimo mau anu. Dasare napa? Dasare iman. Dasare napa? Dasare lillahi ta'ala. Itu persaudaraan yang filah. Nah, persaudaraan filah itu diumpamakan masalus syajarah seperti pohon. Tusko den sirami apa syajarah. Tusko den sirami apa syajarah bima itazawuri kelawan banyu kang yaiku ziarohan. Kelawan banyu kang yaiku ziarohan. Watus mirulan ngetokaken uwah apa ukhuwah. Watus mirulan ngetokaken uwah apa ukhuwah at-ta'awuna ing tulung-tulungan. At-ta'awuna ing tulung-tulungan alal birri ing atase kebagusan wa taqwa lan takwa ing Allah. Wa taqwa lan takwa ing Allah. Fa idza lam tusqa mongko ing dalem nalikane ora den sirami apa asyajaratu uwit. Fa idza lam tusqa mongko ing dalem nalikane ora den sirami apa asyajaratu uwit ya bisat mongko garing apa syajarah. Ya bisat mongko garing apa syajarah. Wa idza lam tusmir lan ing dalem nalikane ora ngetokaken uwah apa syajarah ya qutiat mongko den potong. Qutiat mongko den potong apa syajarah. Diumpamakan pohon. Persaudaraan itu biar tetap subur, tetap bagus. Persaudaraan lillah niku itu hendaknya disirami dengan air yang berupa saling nyambangi, saling berziarah. Saling berziarah itu saling dolan ya tionga dulure ini tionga. Saudara yang filah tadi, koncone ini tionga diziarahi, didolani gitu loh. Didolani. Yang air buat menyiram itu adalah nih, saling mengunjung. Tapi nggih kudu ngerti adabe nggih. Dolan ning kanca niku kudu ngerti adabe. Aja mendino parani. Sak wayah-wayah bareng kayak gak kenal waktu. Wong dolan ngene kancane kok sampai larut malam sampai kadang ya istirahat ya sing di rumah. Kadang-kadang yang punya rumah wayahe nyambut gawe didolani. Ora sida nyambut gawe. Jadi harus tahu waktu, ya jangan terlalu sering. Ya sebulan sekali gitulah. 2 minggu sekali. Ora kok dolan nang kanca. Aku wis kanca plek kok bendina dolan. Bendina moro. Mboten mboten pas ngoten niku. Maksudnya sing tuan rumah kan juga punya kebutuhan, punya aktivitas. Itu yang baik. Nah, lek disirami dengan terus mau saling berziarah, mau saling mengunjungi, mau saling datang ke rumahnya. Niki maka akan menghasilkan membuahkan hasil yaitu at-ta'awun 'alal birri wat taqwa. Buah dari ukhuwah persaudaraan itu kan menunjukkan bisa ta'awun 'alal birri wat taqwa. Saling tolong menolong dalam kebaikan dan bertakwa. Jadi niku sing apik tengering ngoten niku. Kekancan sing apik sing lillahi ta'ala niku sing piye? Kekancan sing ngejak nang apik. Kekancan ngejak nang apik. Kok saru kanca marana kancane salah kita mau ngelingne sungkan gak penak niku ora lillahi ta'ala jenenge. Lillahi ta'ala niku nggih sing al ukhuwah fillah niku. Demi kebaikan ya dielingne. Wong demi oleh ridhani Gusti Allah. Kabeh mesti digoleki oleh ridhani Gusti Allah. Walaupun itu pahit, engko akhirnya dimusuhi ya berarti kono memang enggak mau bersaudara sama saya. Ini enggak baik. Harus membuahkan seperti itu.
Wadidawon ini faida lam tusqa syajaratu yabisat. Persaudaraan ini kalau nggak disiram, bagaimana pohon nggak disiram yo garing mati. Persaudaraan kalau nggak disiram dengan sering ada komunikasi, ada saling mengunjungi, ya bisa putus persaudaraannya, malah kagok kalau lama nggak saling berkomunikasi. Jadi perlu disirami. Dan wa idza lam tusmir qutiat. Wow, tujuannya dari ukhuwah fillah niku adalah untuk saling ta'awun alal birri wat saling tolong menolong dalam kebaikan, dalam ketakwaan. Lek niku enggak enek, enggak menghasilkan itu, ya qutiat. Ibaratnya buat orang metu wae ketok ae. Yo apa buat orang wae. Ada kekancan kok enggak menghasilkan kebaikan. Yo lerenia ndak usah konco-koncoan. Ndak usah konco-koncoan. Karo koncone lho, kancane ngelanggar ngenean, kancane berbuat ndak baik. Kita mau nganu ewo, ora penak konco. Lho, justru lek hubungan kalian itu fillah krana Allah. Yo kudu dielingne malahan harus diingatkan. Itu karena ketika orang itu saling bersaudara fillah niku ganjarane gede. Dalam satu hadis niku kan enten to. Sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dzilla illa dzilluh niku. Ada 7 golongan orang yang nanti akan mendapat pengayoman Allah di hari akhirat, di hari ning mahsyar, di mana tidak ada perlindungan lain selain perlindungan Allah. Tidak ada ayub-ayuban payonan. Tidak ada payonan kecuali payonan dari Allah. Tidak ada perlindungan kecuali perlindungannya Allah. Ada 7 golongan. Di antara 7 niku kan rajulani tahabba fillah. Jama'a fillah, jama'a fillah wa tafarraqa fillah. Di antara 7 golongan itu di antaranya adalah 2 orang yang saling berkasih sayang krono Allah. Kumpul ya krono Allah, pisah ya krono Allah. Artinya krono Allah niku napa? Kumpul ndadekne kebaikan, ndadekne sesuatu yang menjadi ridhonya Allah, pisah ya ndadekne sesuatu yang menjadi ridhonya Allah. Dadi enake persaudaraan kekancan niku saling support nang sing api-api. Nek tidak menghasilkan niki, tidak menghasilkan ta'awun alal birri wa taqwa niku wau. Ndak iso support kepada kebaikan, ndak bisa mendongkrak kita menjadi semakin semangat menjadi orang bertakwa. Kutiat, ibaratnya wet potong saja. Udah, nggak usah diteruskan saja persaudaraan seperti itu. Apalagi kok malah konco kok malah ngejak sing ndak bener ngoten nggih. Malah ngejak maksiat, koncone malah ngejak melanggar peraturan, konco malah ngejak blakrak seperti itu. Lah niki wis enggak usah napa ewoh-ewoh, ndak usah pikir-pikir. Enggak usah konco ritek. Enggak dikonco ra masalah lek ngoten mawon. Fungsine koncone harusnya ya niku at-ta'awun 'alal birri wat taqwa. Wa qala lan ngendika sapa Al-Habib Abdullah Al-Haddad radhiyallahu anhu, idza amilta ta'ata fangdur in syi'ta fi bidayati allati kanat bi haulillahi wa quwwati wa husni taufiqihi. Idza amilta ing dalem nalikane ngamal sapa sira, ing dalem nalikane ngamal sapa sira at-ta'ata ing ngabukti ing Allah, at-ta'ata ing ngabukti ing Allah. Fangdur mongko ningalono sapa sira. Fangdur mongko ningalono sapa sira ing syi'ta lamun karep sapa sira fi bidayatiha ing dalem kawitane ta'ah. Fi bidayatiha ing dalem kawitane ta'ah. Alati rupane bidayah. Kanat kang ono apa bidayah iku bi haulillahi kelawan pitulunge Allah wa quwwatihi lan kekuatane Allah.
wa husni taufiqihi lan baguse pitulunge Allah, wa husni taufiqihi lan baguse pitulunge Allah, wa bidzalika lan kelawan mengkono-mengkono an-nazru ila bidayatiha, nazru ila bidayatiha yantafi dadi ilang, dadi sepi saged, dadi ilang atau dadi sepi opal ijabu nggawaken awake dhewe, opal ijabu nggawaken awake dhewe, wayab kolan dadi tetep, wayab kolan dadi tetep apa syuhudul minnati nakseni peparing, apa syuhudul minnati nakseni ing peparing lillahi kaduwene Allah taala, wa ing syi'ta lan lamun karep sapa sira, wa ing syi'ta lan lamun karep sapa sira nazarta mongko ningali sapa sira fi nihayatiha ing dalem pungkasane taah, fi nihayatiha ing dalem pungkasane taah, alati rupane nihayah, iya kang utawi alati utawa iya utawi nihayah iku jazilus sawabi, iku jazilus sawabi agunge ganjaran, wa husnul ma'abi lan baguse nggon bali, wa husnul ma'abi lan baguse nggon bali. Wa indahu lan ing dalem nalikane nazarta niku, nazarta fi nihayatiha ta'zumu dadi agung, ta'zumu dadi agung apa ar-raghbatu demen ibadah, demen taah, apa ar-raghbatu demen taah, wa takhifu lan dadi enteng, wa takhifu lan dadi enteng opal mudawamatu nglanggengi ibadah, opal mudawamatu nglanggengi ibadah, wal awalulan utawi kang kawitan, awitan niku nazar ilal bidayah, nazar ila bidayatiha niku awal, iku atamu kang luwih sampurna, iku atamu kang luwih sampurna, wa idza waqa'at lan ing dalem nalikane tumiba sapa sira klaru riyen, wa idza waqa'at lan ing dalem nalikane tumiba ngoten mawon, ing dalem nalikane tumiba mingka saking sira apa al maksiyatu maksiat duraka ing Allah, ya fa iyyaka mongko wedya sapa sira, fa iyyaka mongko wedya sira antang zura ing yen to ningali sapa sira, antang zura ing yen to ningali sapa sira ila bidayatiha marang kawitane maksiat, alati rupane bidayah, iya kang utawi alati utawa iya utawi bidayah iku at-taqdiru pestene Allah, fayad'uka mongko ngajak ing sira, fayad'uka mongko ngajak ing sira apa zalika mengkono-mengkono antang zura ila bidayatihan, apa zalika mengkono-mengkono antang zura ila bidayatiha ngajak ilal ihtijaji marang gawe hujjah, marang gawe hujjah ala Allah ing atase Allah, wa huwa hale utawi al ihtijaj ala Allah, wa huwa utawi al ihtijaj ala Allah arepe pas niku, wa wa utawi al ihtijaj ala Allah iku a'zamu kang luwih agung, iku a'zamu kang luwih agung minal maksiyati tinimbang saking maksiate, minal maksiyati tinimbang saking maksiate, walakin yambaghi lan tetapine sayukjo, walakin yambaghi lan tetapine sayukjo apa antang zura yen to ningali sapa sira, apa antang zura yen to ningali sapa sira fi nihayatiha ing dalem pungkasane maksiat,
fi nihayatiha ing dalam pungkasane maksiat, ing dalam pungkasane maksiat. Alati rupane nihayatiha, iya kang utai alati iku alimul iqabi, iku alimul iqabi lorone siksane Allah, banget lorone siksane Allah, banget lorone siksane Allah. Wa syadidul azabi lan tegese bangete siksane Allah, tegese bangete siksane Allah. Wa indahu lan ing dalem nalikane antang zura fi nihayatiha, antang zura fi nihayatiha, antang zura fi nihayatiha, tubadiru ake-ake sapa sira, tubadiru ake-ake sapa sira ila taubati marang taubat, ila taubati marang taubat. Wa ta'zumu lan dadi agung apa ar-rahbatu wedi siksane Allah, apa ar-rahbatu wedi siksane Allah. Rahbatu nggih domah, apa ar-rahbatu wedi siksane Allah. Al Habib Abdullah Al Haddad ngendikaken ngeten, idza amil ta'ah fangzur in syi'ta fi bidayati allati kanat bi khalila wa quwwati wa husni taufiqi. Ini pendek ingat. Kita lekne ibadah, kalau kita beramal baik maka silahkan pilih mau melihat bidayahnya, awalannya, atau melihat pada nihayahnya. Mau lihat bidayahnya ataupun mau lihat nihayahnya. Awal dari kebaikan itu apa, pangkalnya apa, yang sumber dari munculnya kebaikan itu apa, kita lihat di situ boleh. Dan boleh kita lihat dari akhir dari ibadah itu apa, tujuan akhirnya apa, tujuan akhirnya. Kita boleh insyikta fangzur fi insyikta fi bidayatiha allati kanat bi khalillahi wa quwwati wa husni taufiqi wa bidzalika yantafil ijab wa yabqa syuhudul minnati lillahi ta'ala. Karena apa? Kalau kita mau melihat pada permulaan dari ibadah, pangkal dari ibadah, kok iso muncul ibadah itu saka ngendi sumber asalnya? Kalau kita lihat bahwa awalnya ibadah, awalnya taat itu adalah bihaulillah wa quwwatihi, karena memang ada pertolongan dari Allah. Semata-mata karena ada taufik dari Allah, ada hidayah dari Allah, ada pertolongan dari Allah, sehingga saged nglakoni ibadah. Saged nglakoni ibadah. Jadi awake dhewe ibadah niku asal muasal iso ngono niku mergo Gusti Allah welas karo Gusti Allah, diwelasi, diparingi rahmat, diparingi maunah, diparingi pertolongan, diparingi hidayah, sehingga kita bisa mengerjakan amal soleh, amal baik, amal baik. Nah kalau kita ngangen-ngangen ngoten, jadi kita nggak mengklaim bahwa semata-mata ini kita sendiri, ngoten mboten. Semata-mata kita bisa ibadah itu karena pertolongan hidayah dari Allah. Ya Allah. Nek pun ngoten, indahu ta'zumur rahbatu wa takhiful mudawamatu. Kalau kita merasa bahwa iso ning ibadah itu karena pitulunge Allah, maka demenang ibadah itu semakin besar, rasa demen nang ibadah. Jadi kita nggak sendiri, kita iso ngene iki bukan kita sendiri, kita gak bersusah payah sendiri, ndak. Kita disurung, diewangi banget karo Gusti Allah. Jadi mundak semakin senengi ibadah dan napa wae. Wa takhiful mudawamah, dan jadi ringan. Udah oke. Wa bidzalika yantafil ijab, ngoten nggih. Kalau kita memikirkan bahwa ini awalnya kita ngibadahi krana pitulunge Allah, maka ya tidak ada perasaan ujub. Ujub itu membanggakan diri sendiri, menganggap diri lebih dari orang lain, itu ujub.
Jadi nggak punya sifat ujub, ora rumangsa aku apik dhewe. Ora rumangsa aku yang paling rajin sendiri, aku yang paling banyak amalnya. Ndak ada perasaan seperti itu. Arep dibagakne apa? Ini bukan kita sendiri, bukan murni kita sendiri yang bisa melakukan itu, tapi karena pertolongan dari Allah. Niki lah kita amal itu kita lihat dari permulaannya. Yantafil ijab wa yaqqa syuhudul minnati lillahi ta'ala, dan akan terus kita merasakan, kita bisa menikmati, menyaksikan atau merasakan bahwa anugerah Allah itu selalu ada terus, nggak pernah putus. Allah memberi anugerah, memberi nikmat kepada kita. Ini pertama, kalau mau dilihat awalnya monggo baik. Wa in syi'ta nazarta fi nihayatiha allati hiya jazil sab. Atau kalau ibadah itu mau dilihat, kita memikirkan akhirnya, tujuan akhir dari ujung dari ibadah, dari amal soleh itu adalah hiya jazil thawabi wa husnul ma'ab, besarnya pahala dan bagusnya tempat kita kembali nanti, yaitu di surga nih Allah nih, balasannya surga nih. Bagus sekali. Kalau diangen-angen, kita yang didambakan yang surga niku nikmatnya yang bukan main. Ora kaya ning donya. Apa yang ada di dunia ini tidak ada sebanding apapun dengan nikmat di surga. Dikatakan bahwa nikmate nang surga niku mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala fi qalbi basyarin. Sesuatu yang gak pernah terlihat oleh mata, gak pernah didengar oleh telinga, gak pernah terlintas dalam hati seseorang. Dadi lek sampean bayangne enak swarga nu koyo mangan sate, koyo mangan apa sing enak menurut sampean itu. Gak koyo ngono, jauh lebih enak, jauh lebih nikmat. Selagi masih bisa dibayangkan, itu nikmat dunia, dan nikmat di akhirat nanti tidak sama, jauh lebih nikmat, jauh lebih nikmat, jauh lebih enak, jauh lebih nikmat. Tapi daunnya malah ainun ru'at, suatu kenikmatan yang tidak pernah terlihat oleh mata kita manusia di dunia ini, tidak pernah didengar oleh telinga, tidak pernah terlintas di dalam pikiran atau dalam hatinya seseorang. Ngoten niku kan lek mikir napa jenenge ganjarane ngoten niku wong lek gelem ngamal. Lek ibadah terus mikir nihayahnya, ujungnya nanti akan begitu. Wa indahu ta'dzumur rahbah wa takhiful mutawama. Lek eling imbalannya besar, pahalanya besar dan sebagainya. Nek iki wis ndadekne ridane Allah karo Gusti Allah, fadhile Gusti Allah dilebone swarga le istimewa gitu. Nikmat yang bukan main. Lek ngoten niku malah ketika mikir seperti itu, ta'dzumur rahbah, mundak demene ibadah, mundak enteng lek istiqomah, takhiful mudawamah. Di antara dua itu lebih baik mana? Mikir saat awalannya apa mikir tujuan akhir ibadah? Wal awalu atam, yang lebih sempurna itu yang pertama. Ya lu hapi sing delok awale, bahwa awale wong niku iso ibadah iso napa mawon mergo murni karena pertolongan dan petunjuk dan hidayah dari Allah. Wa idza waqa'at minkal maksiyat, lan iki betul. Dadi kalau ngibadah nek ngibadah sama arep mikir kaitane piye, arep mikir akhire piye, niku sae. Boten napa-napa. Oh, kaitane iki ibadahku berawal saka taufik Allah, hidayahe Allah. Berakhir dengan ganjaran, dengan tujuan akhirnya adalah ganjaran. Niku delok bidayahe apa nihayahe monggo. Wa idza waqa'at minkal maksiyatu fa iyyaka antang dura ila bidayati allati hiya takdir fa ayatuka idzalika ilal ihtijat ala Allah wa huwa adzamul maksiyah. Tapi kalau kita melakukan kemaksiatan niki hati-hati, jangan sampai kita mikirne awale maksiat. Ya benar, awale maksiat itu alati bidayatu hiya at-takdir. Maksiat wong niku ya tetep ndak lepas dari takdire Allah. Tapi aja niki diangen-angen, aja niki diengge patokan. Enggak boleh. Sehingga terus kemudian
Alah aku dosa, aku nyolong, aku nglakoni dosa ngene iki yo takdire Allah. Ini mboten pareng duwe pemikiran seperti itu. Kita melihat pada awalnya begitu tidak boleh. Karena dengan begitu nanti kita jadi malah menjadikan itu sebagai bahwa ini takdir ini sebagai hujah untuk melawan Allah. Engko diadili, orang niku takdir jenengan tidak boleh. Jadi walaupun sakjane nggih tauhidnya niku nggih iman pada qada dan qadar ki khairihi wa syarrihi nggih. Iman kepada qada dan qadarnya Allah ya baik maupun buruk semua dari Allah. Tapi untuk maksiat yang kita kerjakan tidak boleh menisbatkan kepada Allah. Ora oleh iki aku ngene iki ya krana takdire Allah. Ngene tidak boleh. Sampai teng Al-Qur'an disinggung ma asobaka min hasanatin fa min Allah. Hal kebaikan apapun yang kamu alami, yang kamu rasakan, yang kamu dapati itu fa min Allah, kabeh sangka Gusti Allah. Wa ma asobaka min sayyi'atin fa min nafsi. Apapun kejelekan yang kamu alami, yang kamu dapati, yang kamu lakukan itu famin nafsi. Itu karena semata dari dirimu sendiri. Niki adab ngoten niku. Adab. Ya walaupun cara pelajaran tauhid niku kan nggih ngoten. Iman kepada qada dan qadar khairihi wa syarrihi. Qadar niku takdir elek apik kabeh sangka Gusti Allah. Tapi lek urusan niku awake dhewe nglakoni dosa, nglakoni maksiat tidak boleh. Adabnya tidak boleh kita nisbatkan, kita sandarkan iki sangka Gusti Allah. Aku ngene iki ya takdire Allah. Niku adab. Secara adab mboten pareng ngono mboten pareng. Jadi kalau maksiat hanya bisa boleh kita itu melihat pada nihayahnya. Lakin yang bagi saya dahune al-ihtijaj ala Allah. Kula ngono malih gawe alasan niku malih gawe hujah nang Gusti Allah. Andak iku takdire engko marang ngono oleh dia karo Gusti Allah dihisab diadili. Lho niku lek takdire jenengan. Lho pemikiran sikap seperti ini wa huwa a'dzamu minal maksiat. Ini justru sikap seperti ini lebih parah daripada maksiatnya. Lebih berbahaya daripada maksiatnya. Pemikiran seperti itu loh, iktikad seperti itu bahwa halah ndak iku yo takdire Gusti Allah. Kok iku digandelne malah koyo nyalahne Gusti Allah gitu. Kados malah nyalahne Gusti Allah. Itu justru lebih a'dzamu minal maksiat. Lebih berbahaya daripada maksiatnya itu. Walakin lah terus piye lek wong maksiat lek nglakoni terjatuh ke dalam maksiat bagaimana? Lakin yang bagi antang dzura fi nihayati allati ya alimul iqab wa syadidul azab. Nek orang ternyata tergelincir gak sengaja ya terus tergelincir dalam perbuatan dosa, ya lihat saja di akhirnya. Akhirnya ini angen-angen nanti dosa ini akan berakhir kemana? Ini dampaknya apa dari dosa yang dilakukan, maksiat yang dilakukan? Yaitu akan menimbulkan siksaan yang sangat pedih, akan menimbulkan siksaan yang sangat dahsyat, yang bukan main. Sing lorone nang dunya niku ora ana apa-apane. Siksaan nang akhirat itu lorone sing dirasakne nang dunya niku ora ana apa-apane. Umpama wong duwe lara asam lambung sing jarene lara kabeh sak awakne jarem kabeh nih. Orang sakit asam lambung niku iso kabeh sak awak itu lho. Diku menenge lara. Kula nate ya. Sakit asam lambung. Namanya asam lambung. Niku mriki koyo dijojoi, dodo koyo dijojoi, mburi geger koyo dijojoi. Linu kabeh linu awake. Enake gak lara niku namung lungguh ngeten iki. Posisi duduk tegak ngeten iki ndak krasa lara pun. Kula keilmutan waktu niku pas sawal-sawal waya akeh tamu. Gitu mriki. Waya kathah tamu, jagongi tamu, sawal-sawal nggih. Lara wae. Nggih mboten lara pas lungguh ngeten iki, Dok. Didol apa jenenge gletak lara, murep lara, lumah lara. Damel rukuk lara, sujud lara ngono. Mboten lara namung lek lungguhe tegak ngeten, Dok. Jan. Lara ini bukan main. Makanya kadang dirasa enten wong lara asam lambung niku sampai iso halusinasi. Wedi kena apa sithik ngono dimati. Kena bledek. Wedi kaya apa ya. Kaya arep mati dina kuwi, arep mati saat itu. Sampai halusinasi seperti itu.
Itu saking sakit. Atau ya mungkin ada lagi ya sakit apa lagi. Kalau dereng roh, terus yang tahu ngalami loro kabeh sak awak ngene iku. Sak parah-parah loro ning donya niku mboten enten apa-apane dibandingne siksa wonten akhirat mboten enten apa-apane. Awake padahal kena geni mawon kecos kompor ngoten mawon wis kelaran merasakan sakit. Bagaimana nanti di akhirat kalau merasakan siksa? Nauzubillah. Nah, terus kita ketika maksiat mikir pada nihayahnya, saya kalau dampaknya nanti begitu, wa indahu tubadiru ila taubah, maka engkau akan segera melakukan taubat wa ta'dzumu rabbah, dan rasa takutnya itu besar. Nah, ini yang penting. Tiang niku jenenge terjatuh pada maksiat niku kan nggih. Ya kadang-kadang sangat mungkin terjadi. Karena kita ini manusia, ndak maksum, bukan nabi, bukan rasul ya. Lek nabi rasul maksum, dijaga Allah dari berbuat maksiat. Nah kita manusia sangat mungkin berbuat dosa. Tapi yang paling penting ketika berbuat dosa itu terjatuh pada dosa, bahasa yang terjatuh pada dosa berarti nggak sengaja ngono lho. Jane ini ndak sir ngono tibae lah kak katut apa piye. Ketika itu yang paling penting adalah kita memikirkan, menyadari apa akibatnya sehingga ini keundang-undang tobat dan merasa takut yang benar-benar takut kalau ini tidak mendapat ampunan. Ini yang penting. Jangan sampai berbuat dosa terus bangga. Nah, ini sing medeni ngaten. Usah bangga, malah seneng. Mun dosa ngakak-ngakak mboten karo-karo. Nah, niki sing medeni ngoten. Wa qala radhiyallahu anhu. Wa qala lan wis ngendika sapa Al Habib Abdullah Al Haddad radhiyallahu anhu. Mimma karimil akhlaqi tawaddu'u fir rif'ati wa tajammulu fil qillati wal iktisadu fis sarwati. Mimma karimil akhlaqi iku setengah saking pira-pira mulyane budi pakerti. At-tawadhu'u utawi andhap asor fir rif'ati ing dalam tingkah luhur. Wa tajammulu lan gawe pepaes fil qillati ing dalam tingkah kidike bondo. Fil qillati ing dalam tingkah kidike bondo. Wal iktisadu lan gawe sedengan fisarwati ing dalam tingkah suki. Dawe Al Habib Abdullah Al Haddad termasuk diantara akhlak yang terpuji, akhlak yang mulia yaitu satu tawaduk ketika dalam posisi yang mulia, menjadi orang yang mulia, entah itu punya kedudukan tinggi, entah itu punya ilmu yang banyak, entah itu karena ilmunya, karena kedudukannya, karena nasabnya, atau karena apapun ya. Ada punya kemuliaan. Ketika itu terus tawadhu. Ini akhlak yang baik. Tawadhu itu bagus dilakukan oleh siapapun. Tawadhu niku bagus. Tapi kalau tawadhu dilakukan oleh orang yang punya kedudukan, punya kemuliaan, entah karena jabatannya, karena kedudukannya, karena ilmunya, karena misalkan dia menjadi ulama panutan dan sebagainya, misalkan menjadi jujukannya banyak orang, jadi tempat curhatnya banyak orang, tempat kembalinya banyak orang, jadi ulama yang disegani oleh banyak orang, tapi dia tetap tawadhu. Ini lebih istimewa daripada kalau yang tawadhu itu orang biasa. Tawadhu itu orang biasa ya sae. Tapi kalau orang yang mulia kok tawadhu lebih bagus lagi. Yang kedua termasuk akhlak yang mulia itu at-tajamul fil qillah. Kita memperhias diri ketika nggak punya harta. Kalau ketika miskin, ketika nggak punya harta, itu maca onejis saya itu. Jangan maca gembel. Memperhias diri ketika nggak punya harta. Artinya apa? Nggak menunjukkan
bahwa saya ndak nelongso karo harta yang sedikit. Saya terima, syukur. Ini bentuk syukur jenis. Salah satu bentuk syukure nikmat sekecil apapun tak syukuri. Niku tidak terus ketika gak ndek apa-apa terus diketok-ketok nilai susah, diketok nilai miskin, diketok-ketokne wis macake semakin. Justru kalau ketika ndak punya apa-apa, macak sing rapi, ndak harus mewah, rapi. Sing rapi, sing bagus gitu loh. Ndak kelihatan kalau ndak ngetok-ketokne lek napa bondone sithik ndak usah ngetok-ngetok. Bukan sebaliknya malah terus mau wajak gembel ben dikasihani orang. Ndak. Apalagi kadang bukan orang miskin malah macak miskin ben dikasihani orang. Nah, ini kan malah kacau. Wong sing ketika miskin mawon nggih akhlake lek sing sae, ndak usah macak miskin, ndak usah mengharap kasihan dari orang lain. Dan itu menunjukkan bukti kita syukur walaupun diberi Allah seberapapun mboten masalah. Ora malah diketok-ketok nih lek miskin. Mboten. Niku akhlak sing sae ngoten makarimil akhlak. Sing ketiga wal iktisadu fi sarwati. Ketika kondisinya itu sugih niku urusan bondo. Ketika rezekinya banyak sugih niku sedang-sedang saja. Tidak berlebihan, tidak boros banget dadi wong. Tidak bral karo bondo, tapi juga tidak terlalu pelit. Yo sedang wajar ngono. Walaupun sugih ora terus hedon. Wong sak omah iku isine mek bapak ibu karo anake loro karo anake siji ngono tok. Ngono mobile enek 16. Arep dienggo apa ngono lho. Wah, akeh pun kendaraane umpamane ngono. Ya kan mampu, ya walaupun mampu lho. Kan berlebihan, terlalu hedon. Dan sebagainya seperti itu. Ya wajar saja lah ya kalau memang butuh kendaraan, punya kendaraan 1-2 kan ya cukup. Kalau memang aktivitasnya suaminya kemana, istrinya kemana, kerjanya satu di sana, kerjanya misalkan seperti itu. Aktivitasnya berbeda, jadi butuh kendaraan 2. Tapi enggak perlu sampai 16 misalkan begitu. Sedang-sedang saja, wajar-wajar saja ketika hartanya banyak. Ini termasuk akhlak yang mulia. Wa qala radhiyallahu anhu, wa qala lan wis ngendika sapa Al Habib Abdullah Al Haddad radhiyallahu anhu. Al-aqilu alladzi la ilma lahu karrasyidil ladzi la mala lahu. Al-aqilu utawi wong kang duweni akal. Al-aqilu utawi wong kang duweni akal alladzi rupane akil. La ilma kang ora ana ilmu iku maujud. La ilma kang ora ana ilmu iku maujud lahu kaduweni akil. Lahu kaduweni akil iku karrasyidi. Karrasyidi kaya wong kang pinter nasarupaken bondo. Iku karrasyidi kaya wong kang pinter nasarupaken bondo. Alladzi rupane rasyid lama lakang ora ana bondo iku maujud. Lama lakang ora ana bondo iku maujud lahu kaduwene alladzi. Wal alimu lan utahe wong alim alladzi rupane alim la akla kang ora ana akal iku maujud lahu kaduwene alladzi. Iku kasohibil mali kaya wong kang duweni bondo. Alladzi rupane sohibil mal la rusda kang ora ana kepinteran nasarupaken iku maujud. Kang ora ana kepinteran nasarupaken iku maujud lahu kaduweni alladzi. Dawe Al Habib Abdullah Al Haddad, beliau ndawani al aqil ladzi la ilma lahu karrasyidil ladzi la mala lahu. Wong sing duwe akal, akale sehat, tidak idiot, tidak gila, tidak edan nggih. Orang sing akale genep, ora idiot, ora mendo banget, ora akale yo normal saja. Tapi tidak ada ilmunya, tidak berilmu. Jadi ora digoleki, akale iki ora dienggo nampung ilmu, ora dienggo ilmu. Niku padha karo ar-rasyidil ladzi la malalahu, padha karo wong sing ilmu niku kan bahan itu. Terus akal kudune kan dienggo ngolah ilmu niku.
Kita itu punya alat pengolahnya, alat untuk memikirkan ilmu akal ini. Tapi ilmu ini ra ono sing diolah ndak ada. Ibaratnya kayak dene wong sing pinter bisnis, punya skill bisnis, tapi nggak punya modal, nggak punya bondo. Ya ora sida bisnis. Sing arep dihubungne duit apa? Sing arep digunakan bisnis harta yang mana? Wong dia nggak ada. Dia sebenarnya punya kemampuan untuk ngedol-ngedol sesuatu, untuk membisniskan sesuatu itu ar-rasyid ini. Jadi alatnya untuk skillnya itu ada, kemampuannya ada, alatnya untuk ngolah harta itu ada. Tapi dia harta nggak punya modal, ya nggak jalan gitu. Jadi kemampuannya ini juga nggak kepake, kemampuannya nggak kepake karena nggak ada yang diolah, nggak ada yang mau dibisniskan. Ya bener, akalnya duwe tapi rane ilmu nih, gelem golek ilmu. Ya nggak ada yang diolah, nggak ada yang sing dipikir, nggak ada yang diangen-angen nih. Akalnya nganggur, dikain nikmat akal, meng tiga hiasan ngono gitu. Ora tinggo mikir, ora tinggo mengolah ilmu kan. Ini ibaratnya gitu. Wal alimul ladzi la aqlalahu, lek wong duwe ilmu tapi akale ora duwe, gesek ora pinter. Dhek iki bangsa ngapal-ngapal ning ngono masuk, tapi kon nalar gak iso menalar, gak iso mikir ngono. Dia mesti ngapal-ngapal ning tok ya iso mlebu, ya apal ngono tok. Tapi terus marah dikon logika, dikon menalar sesuatu ndak iso. Oh, jenenge wong niku wajib salat. Wong wajib salat. Enek perintah kewajiban nglakoni salat. Ing antarane syarate salat niku saged sah niku kudu suci. Mongko suci niku hukume napa? Ya kudu. Gitu. Nek nalar main kan ngoten to. Sakjane perintah wudu niku ora ono, kewajiban wudu ndak enak. Tapi kan ketika kita mau sholat wajib suci. Lah jalanane suci apa? Ya wudu. Ya terus jinabat atau junub dan sebagainya. Ya maka keberadaan krono kudu suci ya malah wajib wudu. Wudu niki malah hukumnya wajib nek memang butuh kita mau mengerjakan sholat. Lho ini kan dari pemikiran toh. Kemarono endi lho dalile lek wudu ki wajib, endi dalile anu. Ya ora usah diomong niku walaupun malaya yamul wajib ila bi fawa al wajib. Perkara iku lek hal wajib tidak bisa sempurna tanpa perkara itu ya harus ada. Gitu. Sampeyan dikai kewajiban, sampeyan harus naik ke lantai 2. Untuk bisa naik itu bagaimana caranya? Harus ada tangga. Walaupun sampeyan tidak diperintah mewujudkan tangga, walaupun sampeyan tidak diperintah melewati tangga, tapi karena diperintah munggah nang dhuwur, mau nggak mau ya kudu lewat tangga. Itu walaupun tidak ada perintahnya lewat tangga. Lewat tangga itu harus ya karena bisanya sampai di lantai 2 itu harus lewat tangga. Ngoten. Itu kan pemikiran ilmu harus diolah dengan pemikiran. Jadi terus maron dadak dianu endi lho dalile mbamane. Dalile wajibne wudu ki endi lho. Lha ora usah kok dalile jenenge kita kewajiban sholat, diperintah sholat. Ngoten niku. Sholat kudu suci. Niku suci sangka hadas, suci sangka hadis. Najis lho. Kan malah ya kudu wajib wudu. Ngoten iki. Niku akal. Lah enek wong niku gak iso nalar. Akalnya itu ndak sempurna. Akale niku kan. Lek ngapal-ngapale masuk, tapi lek dienggo nalar blas ra nyantol. Dienggo mengolah ngene lek ngene-ngene ndak nyaut blas. Ndak nyaut blas. Ndak iso mengolah data itu ndak bisa. Maka seperti itu, maka ya kasohibil maliladi harus dalam. Ini podo karo kayak wong duwe bondo tapi tidak bisa membisniskan, tidak punya skill keterampilan berbisnis. Ya sesuai entek bondone niku. Ilmu tok niku enggak terus diolah
bagaimana bisa dipikirkan, bagaimana bisa diterapkan dalam kehidupan, bagaimana diterapkan sebagai amal dari ilmunya. Tidak dipikirnya seperti itu, dindeng nedok me apal-apal nedok wes gak tahu dia. Ya bisa sirna begitu saja, seperti itu. Lama-lama akan habis tanpa disadari. Kayak wong duwe bondo ra iso bisnis nih, ndak iso ngubeng nih. Ya entek-entek ngono ae bondone tanpa disadari. Karena tidak punya kemampuan untuk mengolah. Wa qala lan ngendika sapa Al Habib Abdullah Al Haddad radhiyallahu anhu, sakhir aqlaka li ilmika wa sakhir nafsaka li amalika li aqlika. Sakhir nglulutno sapa sira, sakhir nglulutno sapa sira aqlaka ing akal sira li ilmika marang ilmu sira, li ilmika marang ilmu sira. Wa sakhir lan nglulutno sapa sira nafsaka ing nafsu sira li aqlika marang akal sira, li aqlika marang akal sira. Ngelulutnya ini dilulutnya apa? Tundukkan, ditunduk. Tunduk niku patuh. Buatlah akalmu itu patuh pada ilmumu. Buatlah akal patuh pada ilmu. Artinya akal itu jangan dibiarkan liar. Mikir pokoknya sakar akal. Tapi harus akal ini disesuaikan dengan ilmu. Harus dituntun dengan ilmu. Biar gak liar. Biar gak mikir sembuh orang dipikir. Mungkin gak ya? Mungkin gak ya Allah itu menciptakan sesuatu yang lebih besar daripada Allah itu sendiri. Ini piye toh? Kan pemikiran, tapi itu kan liar sekali. Pemikiran yang tidak dikontrol. Pemikiran yang tidak dikontrol. Dari Allah kudrah itu mestinya kan ya iso. Tapi apa ya iso? Iki nyapa pertanyaan ngono itu. Itu pertanyaan yang mesti tidak ada faedahnya, anfaedah. Nyapo pertanyaan-pertanyaan seperti itu. Nah ini yang liar-liar seperti itu perlu dikontrol dengan ilmu, ditundukkan dengan ilmu. Tapi kalau hanya nuruti akal niku, wong niku hanya nuruti akal, akhirnya kados tiyang Mu'tazilah riyen. Terus akhirnya semua itu kehidupan ini dari sebab akibat. Anak wonge cilaka ki ya sebab salahe dhewe, enak apa anu ya sebab anu dhewe. Semua dari sebab akibat. Sebab akibat. Sampai akhirnya kemudian karena kabeh niku berdasarkan nalar logis. Lek gak logis saya gak mau. Akhirnya sampai mengarani Tuhan itu kan maha besar, maha suci. Tidak mungkin Tuhan merusak, tidak mungkin Tuhan menyiksa dan sebagainya. Berbuat Allah, Tuhan itu mesti berbuat baik, islah. Lo kok mesti itu? Oh enggak enak nang sifatnya Gusti Allah ini kan sifat wajib Allah ndak enak. Allah kudu berbuat baik pada makhluk ndak enak. Sing enak iku sifat jaiz fi'lu kullu mumkinin au tarkuhu. Sir Gusti Allah ngene ya kersane Gusti Allah, sir Gusti Allah gak ngene ya kersane Gusti Allah. Akhirnya wong Mu'tazilah ini kok sampai loh, enak musibah ki sampai ini bukan perbuatan Allah ini. Enak gunung meledos, enak banjir, enak tsunami, ini bukan perbuatan Allah. Gak mungkin Allah merusak. Jadi kok ngatur. Sifat jaiznya Allah itu fi'lu kulli mumkinin autar kuhu. Terserah Allah mau mengerjakan begitu atau enggak. Itu baik atau enggak, itu merusak atau enggak, itu kan pandanganmu. Menurutmu itu elek, ngerusak, rusak tatanan. Wong kutha wis dibangun api-api rusak kena tsunami nek wong gak ono orang ndak randu dosa orang melok jadi korban dan sebagainya. Menurutmu kuwi elek. Menurutmu itu ora ngerti. Sing apik mungkin saja begitu memang dalam di mata Allah, dalam ngersane Allah ngono kuwi. Jadi tidak kena. Jadi tidak bisa kita hanya sekedar akal saja yang kita andalkan untuk menilai segala sesuatu. Maka patuhkanlah akalmu pada ilmu. Jadi napa niku kudu pemikiran itu harus dituntun, dilandasi dengan ilmu. Biar enggak liar, biar enggak sakarepe dhewe pemikirannya. Wasakhir nafsaka li aklika, dan patuhkanlah nafsumu pada akalmu. Akhirnya akal wis disadari ilmu, maka nafsu niki diolah dengan akal, diangen-angen, lek tak turuti kepriye,
karena akalnya sudah didasari ilmu. Niki wau lek nata ning nafsu ya malih nafsunya terkontrol dengan baik. Nafsu itu kan diperlukan karena dengan nafsu itu orang punya semangat menjalani hidup, punya semangat ibadah, punya semangat belajar, punya semangat meraih kebaikan dan sebagainya. Itu kan nafsu yang mendorong itu diperlukan. Tapi nafsu itu perlu dikontrol, bukan dimatikan, tapi dikontrol agar nafsu ini mengarah hanya yang baik. Karena dasar karakter awalnya nafsu itu, basicnya nafsu itu, innan nafsa la'ammaratun bisu, wa ma ubari'un nafsa, innan nafsa la'ammaratun bisu. Nafsu itu lebih banyak mengajak pada kejelekan, makanya perlu dikendalikan, dituntun, dipageri agar benar-benar nafsu ini mengajak kita pada yang baik. Kemauan ini mengajak pada yang baik. Nah, itu perlu usaha, tidak bisa dijarne mawon. Dijarne gini, wah la ammaratun ilasu, akan cenderung mengajak pada yang jelek. Boleh kita pun semakin profesi kau DPR wilayah masa pakai kode jawabannya. Tapi aku nggak mungkin DPR wilayah sendiri. Faqala wis ngendika sapa Al Habib Abdullah Al Haddad radhiyallahu anhu, masya'nu syuhudu taksir fit taksir, inna masya'nu syuhudu taksir fit tasmir. Masya'nu ora ana utawi tingkah kang agung iku syuhudu taksiri ningali sembrono fit taksiri ing dalem nalika sembrono. Inna masya'nu aing pestine utawi tingkah kang agung kang luhur iku syuhudu taksiri ningali sembrono fit tasmiri ing dalem nalika semangat nglakoni ibadah. Nalika semangat nglakoni ibadah. Tasmir niku aslinya menyingsingkan lengan baju, gulung lengan kelambi. Ini tasmir. Niku kan kiasan. Menyingsingkan lengan baju niku siap sedia mengerjakan ibadah. Ada Syekh Abdullah Al Haddad niku bukan sesuatu yang mengagumkan, bukan sesuatu yang hebat. Yes, biasa saja berarti masya'nun. Kalau kita syuhudu taksir fit taksir, kalau merasa sembrono, merasa ceroboh ketika kita memang sedang ceroboh rumongso. Ya lek sing ceroboh gak rumongso iku parah. Ceroboh kita rumongso ceroboh itu ya biasa, ya normal saja. Ceroboh misalkan kita itu sesuci rodok sembrono. Serapat cepet-cepetan sementing sikute wis teles purung rapat didelok. Niki iki wis rata sak wajah kabeh apa ora patek digatekne. Niki iki terus ketika mau sholat ini benar-benar tidak ada najis yang ikut apa enggak, sahabatnya ganceng, rotok ngawur lah gampangan, rotok asal-asalan gitu loh, rotok asal-asalan. Kadang-kadang kan ngoten, kadang-kadang rotok krasa ngecrit barang ngono, terus gak digatekne wis, kepuyuh apa ora barang ngono, bodoh amat, ora semua. Rotok krasa ngono enggak patut digatekne hal seperti itu. Bajunya, sarungnya, iki ana sing bolong apa ora, rapate ngreken. Pokoknya budal sembahyang bukan nembang. Itu kan ada kesembronoan. Ceroboh namanya. Enggak ngati, enggak teliti. Itu ngawur. Atau terhadap ngerti ana sing halal haram. Iki genah halal pura, halal tenan pura. Kanggo aku iki oleh tenan apa ora halal. Ndak main pangan ae. Mbah iki nek sapa serapate jelas barang pangan ae. Ini kan sembrono. Ndak ngati-ngati. Ana panganan iki gak didelok sik iki bahane apa? Bahannya dari bahan yang halal apa haram dan sebagainya. Ini sembrono. Ketika kita sembrono terus kita merasa sembrono. Duh aku piye yang ngono. At-taksir fit taksir itu masya'nu. Ndak hebat. Ya biasa saja. Normal saja. Sing lebih parah
sembrono gak rumangsa. Ngawur gak rumangsa. Lah niku parah. Yo piye to iki medeni. Iki wong kaya ngapa wong kaya ngono. Nah, sing hebat niku asya'nu inna masya'nu syuhudu taksir fit tasbih. Sing hebat niku lek wong merasa sik sembrono, sik ceroboh, masih kurang ngati-ngati, kurang teliti. Ketika dia itu sudah rajin, sudah teliti, sudah sregep tapi memangsane masih kurang sempurna. Masih sedaya dimuhasabah. Ya kaya-kaya aku mangki wis orang lakoni dosa kaya-kaya, tapi sik tak eling-eling. Sik rasane kaya enggak enek sing anu. Ndak marem seperti itu. Berarti merasa diri masih terus merasa sembrono, ceroboh ketika padahal posisinya sedang semangat ibadah. Ketika rajin ibadah, ketika teliti, ketika detail terhadap syarat-syarat ibadah sebenarnya dipupeni kabeh. Ngoten mawon sik rumangsa sembrono lha niki wong apik, istimewa. Istimewa. Gitu. Ini bagus. Memang sembrono, rumangsa sembrono, ya normal saja itu. Tapi sing kita hindari aja sampai awake ini ceroboh, ngawur, gak patek teliti, gak patek ngati-ngati, tapi gak rumangsa. Lah niki sing naudzubillah, subhanallah. Wallahu alam. Assalamualaikum.